Lha wong kopi kon ra ngantuk. Wong le nyupir iku jangan ngantuk ayang. Mak sliwer ngono koyo Pak Taufik tak cek isik jajal mobil Pak Taufik opo tenan. saiki golek dhewe sopir. Elo sehat pak alhamdulillah sehat alhamdulillah pak. sehat pak bang? iya alhamdulillah pak secegapan dek ini lalat aja bang <tik> k -tik, k latihan, wis, ini lo <tik> <tik> ini kaya cah silaturahman mesti sekawetan ini ya pak tova ini saat ini nganggu sopir apa? oh iya si selamat wes sama driver pribadi ini Wis Pak. Napa ni? Kagem ngono driver pribadi, Pak. Elok tenan. Elok tenan. Ikan mas, mas apa, Bang? Lah jenengan lali ngono betok. Wi, berarti ngetan nganggo supir iki, Pak? Waduh. Ya, lah, lah, lah. Wes, capee yo nyopir dhewe, Pak, to, Pak. Lumiri dhewe, Bang, ya.

ini tak gelar kan lho pak pengganti masih mau main diajak muter-muter neng di jenen duduk lala namanya sang kriya mawa wah orang ngacat ngancany apel mah hahahaha ngawali si apel ini reneng waaahhh ini reneng serius jadinya kok orang tau gelom ngejak duluan rene kok tau duduk tahan orang tau gelom ngejak duluan elah bisa kan ngindik sih Nganu lu Pacare Pak Taufal lo. Astagfirullah. Oh. <laughs> <laughs> We, ora kaget iki teh kene, Pak. <laughs> <Wow>. <laughs> <Layong>. <laughs> no no bendina pas karo selamat ora ngeteh. Retah terus, Bang. Oh, tak ganti menu cicir. Teh krenyes. Ora tahu krenyesan. <gitu laughs> eh, panjenengan ra ngejak jalan-jalan Simbok ning ndi ngono, Pak? Ngejak, Bang. Aku pengin. Cuma nek mbokku kan iki kaya eman wektu, Bang, dijak uh, oh, oh, sibuk ya. Eman Rono mending nggo ngopo ning omah ngaten niku tau tok jak ning ndi? Pante pante. Terus Pantendrayanti no wangi. Pikir ki nom-nomane ki, duwe kenangan ho kenangan karo pacaran ning. Heeh. Pante aku ki angger seko malah cerita angger seko sekolah ki ya Opo gaweane heeh. Opo gaweane ning omah ora tau nang ngise mergo nangis seki goro-goro pertama kali erti se-goro hahaha, tetap aku hahaha bang, neng vlog enten ya Allah tekan terus, kakek batasnya ngenti <tuk> hahahaha waduh dek, dek di kuasaannya gue setelah semuanya gedeneng <tuk tuk> hahaha ya Allah tak, apa pak tawani arep arep nginep neng pantai. Pantai apa piye ning hotel aku uga. Uga, uga Ya Allah. Ya jaluk iki kepiye dijak dolan ora gelem. Tapi mungkin sepeda tak glembuke. Kanu nginep. Nek ketoke nginep ora soal e kewan. Oh niku. Ya kon nganu nung, kon ngrumat sapa ngono. Lah ora ketane nginep sawengi esuk bali merupet gitu. Heeh. Kayane nek jenengan iki fix ana calone lho, Pak. Iya. iya kan betah kek jagongane ngono ki. Oh, ngomong iki ngomong mantune. Heeh lho. Ayo, sising kebelur. Tungake we ber iki Pak Topa ber. Ayo gomen yo ora tau ning samblaning pantai. Oh, wow, masuk. Mas. <laughs> Tapi ya nek berarti bar lebaran. Lek, apa-apa orang bar lebaran. Nek batal, pokoke. Nek <laughs> batal. Sambata. Tekan ngendi wingi? Padion. Hooh. Nggih. -oh. Pamit kuwi ora, Dik? Pamit. Oh, pamit. Pamit, Dik. Langsung slenter ngono. Pamit. limpek oh, kulitnya dilimpek ya <hisa> tadi. <gapfolo> Apa menang nih, Mas Jajano? <coughs> <hisa> Ratah di <dica>, Jano, <toh>, <hisa> oke. <hisa> Suruh sih Pak. Wah, uh, masuk. Hmm. Pengalaman nyupir, ini Pak. <hisa> ono <Onosnya> oke. nyegat lah Yusuf oke. Oke, oke. Oke, oke. Oke, oke. Oke, Ora nekat kuwi Bu, pancen aku mampir. Oh, mampir. Lah kuwi nang Jakarta anu kuwi jane. Neng kok ora metu ning konten ya? Padahal serius hubungane. Enggak. Blog go public ngono ya. Eh. ketemu to. Dadi ning video Pak Taufik kok Pak tova cerita nek muga sing terakhir iki rasalah rasa meneh Pak. Uh. Langsung mm, mm, mm. kleru to sing dipangani lombo tok ora ngugeringan. Arep <laughs> mm, support cek Pak. Yo rasane padha Nah. Wis Pak to, pager tekan Iya, iya. Apa? Iki. Ora sawis-wis, wis. Pak. Uwes ta? tulung pisane iki wae. Pisane iki wae. Pisane iki wae. Tulung lho Pak. Rasa usah wis wis. Mboten. Uwes to? Nduk, rasah ya. Gak ono nduk. Wis ora Pak Tofai ngunu Pok men ngopo-ngopo ning nggon aku ya, buka warung Lombok. Lombok siji ngene iki. Wes Pak rasane tetap dibayar. Oh, panjeneng bakul. Matur nuwun ya, Pak. Ah, nantan nantan. Apa Pak Tofaiz. Iki soal e jenengan Mas sing duwe Mbak Widi sing duwe. Wah. cara support iki luar biasa nek Pak Tofaiz. Oh. Matur ya, Pak. sempat opo Pak? Sempat ngangguh Bang, bang. <laughs> Wes. Perjalanan sekian jam kuwi mosok ora ngangguh ngantuk, Pak. Ngantuk, Bang. Aku sempet, mangkate pun sempet lairan nang musala. Musala res area. Turu ora? Ne, mangkate ora gur muka, gelek delok. Salat. Tapi ne balike kan balike jam 10 Bang kula saking Madiun. Heeh. Uh -uh. Niku mandeg, pokoke wis meh wis solo kok. Tok salam kuwi ora aku ning Mas Nopeki. Lalian. Serius. Laliya. <laughs> Laliya. Serius. Laliya. Salam keri iki, salam. Dari Mas Adi sampai <laughs> iki. <laughs> aku aku nge-live TikTok sih, gitu uh -oh. Bang. Dadi nek penontonku sing soko Klaten, Mbok De Emmaku tak mampir. Ora uh -uh. DM. <laughs> tinggal turu, Dilo. Mangkat meneh. Uh Heeh. -uh. Walking wis ya walking Eh, sing wis ya wis. <laughs> Disusake apik-apik. Okay. Biasa Pak nek nah, Yamene arek ngebiaki demit, Pak. Ya iki guno kelor, kan seneng duwe konten hantu-hantu ngono Pak. Dadi oh. iki kanggo alat. Engko tak ngopo, biasane rituale wok. Ngegebi. <laughs> mutu lak sawan. <laughs> Gek bar saka Klaten bablas langsung. Bar kake bablas langsung tekan omah jam 2. Tekan kono, tekan konone. Tekan gune Mas Nofe. Oh. Kulo iki jam loro kurang seprapat, mangkat. Heeh. Mm -mm. Ora pangling karo jenengan Mas Nofe. Mboten. Iki kok Wis rada no modern-moderne oh, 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 oh. <laughs> Wis numpake mobil ora andong. <laughs> <laughs> Biasane andong. Rekomendasi kek andong. <laughs> <enggak>. <laughs> <Kayak> <laughs> lah iya. tekan kono magrib nika pas bar buka nika, kula buka tendalan. Heeh. Uh -oh. Kak magrib habis tekan, nah, tekan ritual jani, api, nah, jadi apa yang trono yang ngu jaran tuh pak kayak nga ngu luri ee, singtong ngu stand apel klotrak, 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 aku rene ara nyule samson alhamdulillah pulang, pulang pergi selamat, alhamdulillah selamat tinggal dan ini bang si selamat alhamdulillah irit bang Bahan bakarnya irit Oh Alhamdulillah 300 yus PPW turah Wuh, ee, tenan. Ngerti kahanan yuk Ngerti kahanan, Ngerti kahanan. <laughs> okay, selamat. Makasih selamat <laughs> yeah. Selamat ya rubbal alam ini Oke okay, asoy Dan aku Alhamdulillah Terangkan ibu pertama kali melebut tol dewe Nempel ke Kartu is wih, orang anggu kejar kartu ini orang anggu soalnya tangan panjang sih kan pak hehehehe bang walao ini sebelum berangkat ini ku dapat kiriman dari subscriber oh apa pak? eee enggak punya pemadamnya oh semprot-semprotnya toh, yang tabungnya toh tabung ke mobil, karo arah ke rumah oke, ini kan talang air ini talang air kuih ya, di luar kaca ini di luar kaca ini, di ngirim ini ya woy, enak banget ngirim apa? apa oh ya ke mall, ke mobil ini loh ke mall oke oke mangkat gulik demikian ini ke mall saya ngisi ini, ini parfume ya mobil ini kok ya, nanti alat, eh apa, plastik sing guna nempel ke ya nyamuk ini loh kebuk nyamuk ya, nanti saya Alhamdulillah langsung tak fungsek ke Tau nyari mbak? Tau nyari mbak? Lah mbak, gak iki Aku lo kan saat dulu nge Saat dulu Mubeng-mubeng ten Indomaret, Alfamart Ngelek kertu, napa woy? Eto'l Eto'l Rekorain to Ha'ah Lah, Alhamdulillah tangga aku nonton vlog ku Nggak di WA Disili Gunaku ano Buat disili dinai Dinai, oh Wisra usur dengan pulsa ini, oh Gih Eneng, tak Uwe eneng, Sian? Tak tempel kek lo isih 80.000 wah cari wow. nambahi <laughs> dan toleh kemarin ku entek 300 iya 100 20 karo 180 aku isih ora percaya Pak Tova eh, perjalanan kene kono orang duwe resep ampuh sing marai ora ngantuk dan resep PW masih disembunyikan. Masa kok pengarep resep, ya? Tetep ora mungkin ora resep. Wong oh, iki, Bang. Heeh oh, mungkin. Wong ngetekne ngantuk. dapat semangat dari Dek. Lah <laughs> wong kepiye kon ra ngantuk? Wong le nyuperi karo dikeneki lho, jangan ngantuk, ayam <laughs> Iya. Baik. Terima kasih ya sudah melihat video ini sampai akhir matur sembah semoga kita selalu diberikan keberkahan kesehatan kekuatan rezeki yang melimpah pasta barokah kami ya Salam sehat untuk Indonesia Raya. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.